Sing angel-angel sing ora iso-iso. Sing angel-angel sing angel ora apa-apa. Yo, Pak, terima isih apa kan jegleng piye? Ya, ya. Oke. Iki mong etak-etake tetep tak kompliti biasane langsungan ngono wae gara-gara ya. Isih rada komplit najan dicekak-cekak, diterabas-terabas tetep urutan isih dilakoni ya, Kang. Iya. Nek barang aku lek dolanan barang niki jan diemen iki, Kang. Oh iya, iya. Yen memajang hamung karo Nyamleng barang ya, Kang. Ya. Ya, temunggon disiki ya. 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 Iki 2 tahun ora tau ditabuh ngene iki ya. Kita kula nembangi kita 6 tahun kepungkur. Apa iya? 6 tahun kepungkur sampai lali. Ya. Ora apa-apa, dibuka didudai meneh ya. Pacite Sekedar mikir ora digawe. Ya. Sapa sing mepet le? Utange turu kok terus gragapan Kang Gareng. Aku krungu aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet. Wah, aku ketinggalan caping gunung le. Wah, iki demen aku lho le. Wah. Iya iyalah. Oh, ya. Panas udan aling-aling caping gunung
Ngerake Ponorogo iki lek kempule. Pira niku? 1. Suwuke nggih. Gur gur. Oh iya. Ya. Nadyan wedon sarwi Ayo bacot ke langgam. Apik le. Wah, caping gunung pilok barang. Wah, jan elok tenan iki. Wah, suwe ora krungu sing ngene iki lho, Le. Iya ya Kang Gareng. Wah, pancen lelagon kuwi yen asline kuwi slendro bisa dipelokake Kang Gareng. Wah, ning yen wis pelok dislendrokake rada angil. Malah kepara ora iso. Najan kala manungsa isih iso digubah. Akeh-akeh len wis pelok ora kena dislendroke, yang slendro iso dipeloke. Oh iya iya ya, ngono ya Le ya. Nah, Nduk Silpi aja ngantuk ayo, ngatur ngapa. Ya, ising ngersake tayub isih apa ora? Isik, yo lek isik ayo tayubno. Ya, ora apa-apa. Ya. Serampat, ya. Kalau wis liwang-liwung saiki serampat ora apa-apa. Mangga. Napa godril? Ya. Mangga. Sing ngersake. Ayo, iki ditawake tayuban kok ya. Ya, maka apa sing ngersake? Sih, oke, ya. Apa ya?
Lagune napa? Gendinge? Sak penake yo monggo. Mengko karo Mbak Lia ora apa-apa terus ning kono jaipong ning ngarep. Joget ora apa-apa. Tapi ya ora apa-apa. Apa ning kene? Jaipong ya wis. Manut kae piye? Sumilir yang yen wengi liwat ruci-ruci jendelan ning kamar sapitin tremong kaprungu numetesi banyu ing padusan Aku sendining paturon kok aras ladiku kanthi sing tresno pinarung sepine wangi tantram pintrem rasane parasa Sumilae panyawamu prasasat lasi hatiku sing akeh Pesan hutan kang nyirami ategalan garing Ya ngempos no, Pak. Nggih ngempos. Ambekan. Jan wis nyepak ya, Pak ya. Nalikane fajar esuk yumirat madangi paret ranggale angato tak rasa kaya sing tresnaku ing sewangi
Mike wireless Mas. Pripun? Kula mrika. Nggih. Oh, no. Ya engko wis pokoke happy. Iki kasengguyon SNKI. Ndi, ya ning kono Mike sing wireless, Nduk. Ora pakem-pakeman pokoke los niki. Happy. Di sini happy pokoke. Iya. Ya toh? Setuju ora? Jampi saya pemunduti panitia. Monggo. Iya. Nalikane fajar esuk nyumirat madani Boten supen katur dumateng Kompeten kula Mas Agung Guntoro SNKI. Matur suwun Mas Agung sampun nenggani kanca-kanca saking Trenggalek. Saliwong atiku kayong-yon slagamu saya nambahi wangku dasar lawung lentir kuning ora bokal atiku kati koping mesemo setitik aku wis trima kangen burita wengi tan saliwung tresnaku tan bisa lali
tulisan warna abang kok isih bujang jenenge gubung asmara biyen kae tak go aduk tresno tanpa tongwa tanpa kloso bot-abote ketaman asmara gubung kae nyicil lagi wayang wengi ati dadi Bubuk kae kepatrito wayah wengi nganti kakedrino senutan sajroning ati datar luntur saya marani aku kowe dadi karwa merga lerin bubuk asmara bubuk kae nyimpen wati nganti bisa tumeka saiki bubuk kae kepatrito wayah wengi nganti kakedrino senutan sajroning ati ketan luntur saya marani aku kowe dadi karwa marga lerin ning gubuk asmara monggo Wah, gubuk asmara wis diaturke kali. Iya, Kang. Gubuk asmara sing sak durunge mau apa?